Spesial untuk Devita dari Asaria Galihnya Sekti Bolo. Sayang sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku ro kowe aja sayang yakin wes ora suwe sesandingan aku cecero kowe senajan wong tuwa rong marengke ombak gede tak sabrangi banjir bandang tak tantangi penting aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak jak ngopi sekolah geni tanggung langit opo maneh mung lawan bapakmu kuwi mesti tawateni bersama Saria Galih Bapak Ari Giyotoyo matur suka nuwun terima kasih banget Adrian perdana video matur thank you. Sumunar nyawang aku kowe sayang yakin wes ora suwe sesandingan aku cecero kowe senajan wong tuwa rong marangke kowe iso dadi siji gunung jeblok tak jak ngopi sekolah geni tanggung langit opo maneh mung lawan bapakmu kuwi mesti tawateni wapur Mas Arya Galih I love you. Monggo kubo kubo sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku ro kowe sayang yakin wes ora suwe sesandingan aku cecero kowe senajan wong tuwa rong marangke ombak gede tak sabrangi banjir bandang tak tantangi penting aku kowe
bapakmu